menungso ora toto anggap bapak kowe ngremehke marang anak kulanang. Kowe ngebot ibu cawan di bangana kulanang. Iki ganjaran kota anda dugi tantang. Nakang. Watanan nirolandu kumbal kucem arah nyomaratani ing anggepan-anggepan kowe kowe orang rumang selita ayomi uripmu tak caket marang pasuwitanmu kowe ngremehke marang atmajane ratu kowe ngebut marang ucapanmu kowe rasakno kakang kados pundi dene paduka mboten nrimah kemawon mugi paduka himmet pilih kakang kalian kula nembe ngengger wonten negara Wirata yayi tak lakonani pancen kudu mungkin lakoning pun kakang apa wis jamane apa kepriye to yayi wong temen kok diarani goro yang ditemeni malah ora percaya yang digoro kok malah nggugu yayi mongko pun kakang lahir batin ngaturake apa anane namung wekasanipun sing ngandika kakang lajeng dawahaken lutira wis salindri sumingkira dinelok ing akeh malah kurang prayoga cara wong adang namung kurang sak sumuban salindri mboten kakang kula ngiman dhateng paduka kakang kangko tak sandangi dhewe salindri yen pinujung ngelakoni lelakon ora bisa tulung tinulung kudu bisa ngreksa marang keselamatane dhewe-dhewe salindri.